Astagfirullahaladzim, mana iki? Balik ngarit sore nih. Nah, itu nih mah ora iki. Ton. Ini mesti rewang ini karni ya bakar ini. Oh, des sejarah ini. Ini mesti rewang kene iki gitu nih. Uang ngarit urung kok iso layapan rewang ini jeneng tangan aja tenan. Jan sempremet tenan kok aku yang rasane bocah kayak iki. Rewang nang aku nunggu paling. Tenan kok kowe. Mesti nang omah iki jelas iki. Uang kok sempremet. Ton. Apa sih kira mateng? Ton. Bunes mateng ya? Wong bengok ya meneng. Lah nyapa to, Pak? Lah aku ki pengen nawar kanca lho. Balik ngarit. Iki rong mateng sampe rong dipakani kok. Ngenteni mateng dhisik lho, Pak. Aku gek engko balik. Kowe iki rasa lagi ki arep bakar karo kanca-kanca kok ora oleh ki piye ngono lho. Isi lho delok dirungokne. Delok gatekne tonggo. Wis balik kono. Ya Allah, delok dirungokne tangga-tangga ki. Ya Allah, mbok yo alon-alon wis. Balik. Aku isin lho delok pakai delok ning. Balik ya, Ton. Hah, jan wong iki. Junjungne kursi ki lho, Ton, ngadem pegel aku. Ya Allah, kok anak koyo ngono lah aku ki pengen karo Besti lho. Besti pae asu apa balik, Ton. Astagfirullahaladzim, mana iki? Balik, Ton. Ayo balik. Kok sik to, Pak? Aku ora penak karo kanca-kancaku ki lho, Pak. Balik, Ton. Ya Allah, Pak. Iki sapi. Kalau gak mateng kan aku gak mangan bareng-bareng maghrib. Kok pakane kowe ora ngaret. Allah, sapi ki ya engko lho, Pak. Balik. Astagfirullah, Pak. Oh, ya Allah. Balik. Kok lanang kok koyo ngene lho, ya Allah. Balik cepet. Ya wong kok ora sabaran lho. Ya aku ki isin lho nek wong-wong ke mau nek kanca-kancaku mbok ketak-ketaki. Lha kowe wayahe ngarep dhisik mau. Sapine diurusi dhisik. Kan sing pakane to wong kok. Nek arep bulan ki sapine diurusi dhisik. Ya sampean lho iso ngapa dadak aku. Wong kene balik dolan nak golek. Salah ngene iki isin karo kanca-kanca kae. Oh. Wong kok sampean kuwi sing jengkel nih. Jengkel. Aku isin ngene iki. Kadung urunan dhuwit pisan. Urunan apa wis urunan. Uang langsung ngisin-ngisini men lho. Ngisin-ngisini apa? Uang. Ya iyalah. Sampai rumahan ki rewang sapi dopeni sik. Yo kan wis mau wis tak combor to. Tapi wis ngarit. Yo ngarit yo sesuk to. Rasa iki. Lho sapi dicombor dhisik diombeni baru dolan-dolan rewang urun-urunan. Yo saiki wayahe masak lanang belas urunan. Yo sampean yo gelem to lek mateng mangan. Gak, mangan. Lah.